sekar gadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng nyata mboten geseh kayan menapa ing sampun kula sumurupi Kakang panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang kuyang numbuk bentus mboten betah nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ing ngatindaken dening wayah ulun pun Arjuna Kakang Rada. Alah dalah ngaten cocok. Panci sawetawis wekdal kula piyambak ugi boten badhe betah mapan wonten ing sithik pangudal-udal. Krana daya kekuwatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika wah ngedapi-dapi sanget. Mergi menapa dijasaripun Janaka menika ya satriya. Pancen pitataning para jalma Janaka menika satriya kok satriyaning jagat. Menika sampun sedaya sampun buktekaken angka kalih anggenipun tulus nglampahi tapa brata prihatos manekong semedi maladi hening namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Mahanasa nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun Janaka nuwun sewu Kakang nggih menapa Jawata badhe matedhakaken kanugrahan lho panjenengan kados pundi ta panjenengan menika dados nalindraning para dewa kok malah supe babagan perkawis menika di nuwun sewu ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning kanalindran menika ugi kedah nampi wahyu namipun Purbaningrat wondene Purbaningrat menika wahyu lelananging jagat lan curing bawana sinten ingkang nampi wahyu Purbaningrat menika kala wau inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lan curing bawana pitataning para jalma mangka lho mangka nuwun sewu menawi dipun penggalih menapa katindakan dinipun Janaka menika sampun trep sampun pas jenyatanipun mboten wonten tiyang ingkang saged ngungkuli dhateng pangwaosipun Janaka kula nuwun sewu mboten ateges kula menika ngremehaken dhateng kekiyatanipun para dewa Janaka menika menawi sampun kurda sinten dewa sing iso ngimbangi kekuwatane Janaka mboten wonten Jabing ratri paring dawuh ing reh menapa kemawon Janaka menika temtu unggul jagat menika mboten wonten tiyang kang kebagusanipun ngungkuli putu kula panengah Pandhawa pun Janaka mboten wonten nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kalih Janaka piyambak menika angka setunggal kasekten pundi tiyang saged ngungkuli kasektenipun Janaka sampun marambah makaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking paduka Lestari TV Kabudayan nguri-nguri kabudayan daerah Pramesti Bathara Guru piyambak lan sakatahing para dewa ugi sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka kathah sanget inggih mboten wonten satriya lumahing bumi kureping langit ingkang ngungkuli dhateng pangwaosipun Si Arjuna menika kala wau inggih Kakang menika bab pusaka samenika bojo inggih garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika inggih kathah sawetawis tiyang ingkang sami nyebat
yen Janaka menika wong lanang tukmis menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon. Sababipun menapa? Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang perkara ayu karo mbotenipun menika mboten. Ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi. Wong wadon sing dirabi Janaka menika kedulungan wahyu menapa mboten ingkang saged ngunggahke derajating wong lanang menapa mboten. Nek wanita menika kala mau kedulungan wahyu, Janaka tentu mboten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala mau. Dadi ora sembarang wong kaya Yamadipati kuwi. Wanrada niku napa ewa? Ora eneng wong apa-ngapa kok disangkut pautke. Iki mengko contoh kaya Yamadipati. Iki. Ngono? Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu lananging jagat nami Purbaningrat menika sampun sak trepipun. Inggih Kakang, inggih. Mila samangke kantun paduka Di Pramesti Bathara Guru kados pundi? Anggen paduka badhe maringaken wahyu menika menapa sampun dipun tintringi. Babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra. Menika kala wau menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka kaparingna dhateng panengah Pandhawa sabab menawi ngantos kedangon kekiyatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika mangke saya dangu mboten saya mendha ning saya ageng lho Di saya ageng andadosaken gara-gara ingkang kakung ageng ing tumandha wonten ing Kahyangan Suralaya. Inggih Kakang Narada kasinggihan sabda pangandika Kakang Resi Kanika Putra. Ha inggih. Malah sak mangke Kakang gandeng kula sampun mangertos tuwin Kakang Narada sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu cahyaning rat peranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning Kanalindran ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu Purbaningrat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu langing jagat lan curing bawana Kakang. Lajeng menawi tetula mekaten malah sak mangke Kakang Narada kinarya paseksen bilih dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu Purbaningrat kejawi namung wayah kula panengah pun Arjuna inggih Janaka ing Madukara ingkang sak mangke sampun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra gandeng sampun tinumbas sarana tapa saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ingkang badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka sarana anggen kula merpeki papanipun Janaka alampah tapa wonten tengahing samudra menika Kakang Rata. Menika prayogi supados enggal padhang kawontenanipun jagat iki. Sikra-sikra yen permana kanca